Enggak apa kayak enggak kayak melon. Eh, wong ki lambene loro. Lagi cae. Cae di. Wah, iya. Loro. Cicak mas, alalala. Cicak wih, tukana kuwi, tukana kuwi. Gak usah dipatani ya piye. Tukana iki. Are you ready? Let's stand together with Yudhista Nada and Suprianto and Widodo. Arsita with Olin. Hey. Come on baby. Come on. Hey. Hey. Eh ah eh. Hey hey hey. Yang lagi sendiri, yang lagi bergoyang senang goyang goyang malam kayak badan digoyang kakinya mengeke rasanya si asik goyang senang goyang beragaman goyang malam kayak badannya digoyang kakinya mengeke wah penaknya bergoyang sampai lupa gantung lagi boge jadi sana dah. Oh,
pun foto-foto. Lah wong, lah kula nyantai-nyantai kula ngopi. Aduh kula mlocot. Lah kene iki jam 10:30 sama lagi mulai lho. Kula teng daerah Punggur aku. Oh iso. Wong jelas jadwal iki wis terdaftar. Ya. Jam 10 lah kok kowe teko keri ngono kuwi saru. Saya mampir. Mampir ning ndi? Ya pondok. Karo sapa? Pondok pesantren. Loh, saya kan nyantuni dulu. Oh, kaum duafa. Enggak. Berarti kowe anu ora. Lah nyantuni sapa? Ya bagian tuku klopo terus tak parut terus tak anune iku lho. Dinyantuni jenenge nyanteni kok nyantuni. Nyanteni kok nyantuni. Kan bagian masa ngono lho. Kaya sik sing kemresek kowe sapa? Ijel jebuk kowe. Nang iki. Kenapa? Sik lho. Sik kita kemresek. Ki penak kok. Sik lho. Nah. Penak. Tapi penak wong. Berarti sing kemresek kowe. Sik kemresek iki lho. Mbak, masa mbak aku? Gak. Ya nak naik kuwi meneng ae lho. Rene Kang Gareng soalnya niki pengiring. Gareng sapa ora maca gareng kok gareng. Oh iya. Ya kuntet ngono karo kebo. Lali kok pengiring. Kebo karo kuntet wong kok nek omong saenake, awake dhewe metu dindok kebo. Wong gantenge bagus sing ngene dindok kebo. Aku dindok gudel. Kowe dindok gudel pantese nek kebo kan wong ireng. Ireng. Contone ya dalange kuwi kebo. Nah ngene sapa? Kowe nek seruduk ngono lho. Lah iki kebo bule kok. Kebo bule kan kuning. Oh iya, kebo bule. Kebo Solo kan kebo bule ngene kraton. Kuning ya, Pak. Lah kuning kok kebo bule kan kuning. Masa? Heeh, ngene ta. Modele piye? Ya plek ngono ki jeneng. Heeh. Buka. 10-0 nggih, 10 pol. Nggih, alah. Molas ki. Alah, molas. Iki gak kenyang ning wagenan klothok kuwi asem wong ki. Ki ndak. Ya wong urip kok dipadakno sapi lho. Lah ya kita mulang wong ki. Lah iki biyen bekase mulang. Bapak Ibu, kula salam rumiyin kalih para tamu. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati lan para pengiring ingkang berbahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Darane sampun, Bu, Bapak. Sampun nggih, alhamdulillah panggih malih kalih kula cucuk lampah sing paling aduhe. Perkenalkan nami kula Paul, kula mijil saking Cepu. Paul opo? Paul Lenceng Gondok. Boleh dereng ngertos senceng gondok. Layar pam kowe dumung. Lah kowe lho sapa? Lah wong kene kenal wisan kabeh rasa kenalan. Cucuk lampah kok nggih brengos kok buntut tikus sing ndak ana to piye kok. Ah, nyapa? Lah kowe kuwi. Tapi kan manis. Manis jare sapa ngene kok manis ora enak antrone kok. Lah cah takoki dong Mas, Mas roh aku iki manis e ngono. Lungguh ya kene Mas tak pangku jare lah aku nak renek kowe iki mengko ya pangkon-pangkonan. Lah aku terus piye mbek sapa? Eh? Aku piye? Kowe kokoh kok yo yo bedung Mas kok Mas aku kuwi selepan pangku kena ning jero circle ra apa-apa wong iki nyengkakno wong ra wis abape badhek nyengkakno wong iki lho keunggulanku ning kono kuwi lho apa badhek kok unggul iki jere sapa wis aja yalan-yalan padha eleke kok lho nyenyek neh wong iki malah kene iki sing susah aku lha nyapa aku di antara wong elek. Berarti kowe ganteng dhewe. Ganteng dhewe. Ganteng wis bener omonganmu. Bener no, Dik. Bocah kaya tikus bosok ngene kok ganteng jare sapa? Kowe kok emosinan. Lah wong kok ngapa-ngapa karo aku. Kuwi rene apa-apane takokno. Sik, syuting tok Mas, syuting. Ndase tok, liyane aja. Ndase tok kuwi madhep rono to, madhep rono. Yo kabeh. Oh, ala cucuk lampah kok ndase gecol ki ndek enek to piye? Gecol ki. Lah kuwi ndasep gecol panjang. Lah dek. Sorry, Dik. Dek ya, Dik. Weh, sing main anak langit. Anak langit. Iyalah, anak langit. Anak langit iki. Iya, Capondo kuwi. Capondo anak jalanan tunggale kuwi. Anak langit. Lah ngene-ngene iki yo gak levelku jane cuma apane. Ndak apa kaya ndak kaya melon. Eh, wong ki lambene loro. Lah iya, dicake. Dicake di. Wah iya, loro. Dicak Mas. Alah. Dicak kuwi. Tukokno kuwi. Tukokno kuwi. Enggak usah dipatani piye. Tukokno iki. Iya ya, ndak setok. Aduh. Wong iki kosro meneh. Ganteng aku to, kandhan. Kuwi kawat, Dik. Kawat. Ganteng tenan. Iki paling sopaan ndasem iki rambutem sopaan. Loro nang sing goblok jare. Ora ra iki. Balas kok. Enggak balas, balas. SNI, DSNI. Kayak helm. SNI. Tapi ganteng aku, Dik. Tapi rambutem sopaan lho, sopaan. Lho, kok sopaan rambut. Uyah krono mbok aran ora rene. Ora iso sopaan rambutem kok tak biales. Aman SNI, Dik. Ngene lho.
Enggak nyontoh. Aja. Pataku siwal goblok e. Aja ngomong patak. Kene. Kukune delok wong ki. Lah lek tukul ku lho. Sik tak delok, tapi sing penting kan uteke ijek. Lah nek uteke ijek terus wonge kopyor. Meluk prei ya. Lah gerak juga, Mbak. SNI DMA. Ya, Mbak SNI jaman. Ini paling aja. Bojo ketak tenan. Mang orang ini. Nah ya wi. Mang gak ngon mang ngen mang ngene kok kok ketak ngono. Wis celah wi. Iki ketak gemes iki. Ala ala ala. Saku wis ra pandang bulu saiki wis. Dongi mos. Produk kindas lho, Dik, ndas. Kula aturi ngemut. Ndak. Emot ngemot gundul mledas no. Kula aturi emot, Kakang. Lah ndas mau dikeplaki ngene iki gak saru to, Kakang. Kakang gundul mledas no. Toprak iki. Ketoprak apa iki? Duit satu saya butuh ya, topraku. Topra di ono. Ya, Kakang. Panji. Belum diwe berdas ni. Lo, koyok koyokin. Bos ono mesti ngape? Dawa pun opo. Opo. Topra biji. Dawa pun opo yai. Lekok. Mengerti ono. Ono opo yai. Siapa mengerti sopo aku? We yai. Pas pacak no. Sopo. Ya aku ki petinggi dawa. Petinggi dawa. Tinding. Aduh petinggi dawa ki apa aja. Tinding. Sira. Corene ketoprak lakon petinggi dawa ki anek asem wong. Petinggi ki nak ketoprak ya apa to, Pak? Kelurahan lho. Ya lurah Benggi. Lurah apa petinggi lurah. Lurah e. Lurah dawung. Dawung e nang ya ketoprak. Aja delik. Dawung rene nang lebok lho enak. Yayi. Napa, Kakang? Tumindakmu tak sawang-sawang suwe-suwe kok gawe atiku runtik. Lah terus arepmu piye, Kakak? Ngene, iso ra iso kowe saiki kudu tak kei pakan jaran. Tak kei nang pakan jaran, pakun jaran opo pakan jaran kowe tak hukum. Ora iso kemon semono. Kowe ngukum aku salahku nek trae abot hukuman ra masalah. Ning kowe kudu iso ngejong aku ning gone pakan jaran kono. Pakun jaran kono. Wes, ora usah akeh anggonmu omong. Saiki dina kowe bakal tak boyong. Tak boyong tak apa? Tak gua. Gua iki kira sampah tapi aku asem iki. Ana ing takon jare. Yen kowe bakal iso gua aku guaan serahku. Yen aku wis rapeti karo kowe. Kowe ora tau ketoprakan iki. Iki tolong oli tatapan gua rono. Kok iso oli tatapan ganggu sawangane ireng. Ganggu pemandangan. Tapi peteng. Ya tunggale ndut kuwi berarti. Terus karepmu piye ya? Kowe rene sapa? Wong-wong sing wis padha jejer-jejer kae. Kon rene tak takokane dadi saksi. Dan pancen kuwi panjalukmu bakal tak goyong apa sing dak karepmu. Tutuk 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 tutuk. Toprak piye ya? Ya Mas. Ya Mas. Yes. Toprak piye? Kape piye? Ya ning Mas. Ya cah gede diploroki cah cilik kok. Yo ora apa-apa malah kena nggo raup. Ora yo. Mulane rasa kaken lewo. Rene, Nduk. Nduk. Hei. Hei. Terus sijine kuwi misan papat. Papat. mudun. Ya kena dadi. Sing iki kembar ketoke. Gak. Kembar. Ora. Adik kakak. Sebrak. Padha mek opo? Terus ngetak gundulem. Kok iso terus mek apa hita kok isik. Ya namanya siapa? Andika. Andika. Sapa, Tet? Wantika. Wantika sindir. Sindir kok piye kok. Yang ini? Ta. Ta. Sapa? Memel. Sapa, Dek? Sapa, Dek? Mbah kok ndrem memel. Sing tenanan enak koni kok engko nek salah paham. Jenengem. Jeneng. Jenengem. Jenengem sapa? Amel. Walah banter to Amel. Ki Pakem ya? Lho kok sapae piye?
Iki yo kancane padha cilike kok pake iki apa ana? Jenengmu sapa? Jarwo. Wah. Jarwo ta? Eh. Lho, le mangkane. Iki omongane roh aku. Lah iya. Iki omongane sapa iki? Patekur. Patekur. Patekur sapa? Wong karoan Jarwo kok takok. Sini, kamu agak kesini. Ndak popo. Eh, Tet, nek Jarwo iki omongane nek ciri khase kaya kowe ngono kuwi. Lah iya. Iki Jarwo tenan opo piye, Ndelok? Mulang Jarwo. Iki nek mong Jarwo piye, Le? Ndelok maju, jere Jarwo. Lho, nek gak iso gedhek-gedhek. Jarwo apa jenenge sapa? Jarwo. Jarwo nek galak ngene. Lah iya, Jarwo jejer sapa? Endi? Lah kowe kuwi ya sapa? Lah iya iki lho Jarwo, aku dadi sapa? Kowe dadi sapa? Lah iya aku ki lho sapa tak wepruk tenan lho kowe. Lah iya kowe dadi sapa? Lho aku ki lho dadi sapa? Kowe kok malah takok iki to? Ki Jarwo kowe sapa sego budi yo. Lah sing ra sapa kok takok kowe iki tak. Sakjane bintu piye? Jarwo sapa? Lah iya aku lho sapa? Aduh. Ki tak pokoke tak keplak mang uteke pecah. Jarwo aku dadi sapa? Aku dadi sapa? Sapa? Iya lah wis. Wis aku ngeluh dhewe malah. Takoni. Kakean keprukan dan iki. Salam potong ngono. Mas Jarwo rumahnya mana, Jar? Ketagowo. Iya wong ki keong ya. Ki jenenge ula marani penthung kakek. Wisik. Maksude ki beda awakmu. Kaya-kaya bocah ki ape golek perkara karo aku. Kowe apa perngguluk gabah? Dikira aku wedi. Kaya ning senetron-senetron. Oh iya. Aku tak akan begitu pada dia. Aduh, koplak kok nemen. Tentunya pasti dia sedang opo. Sponsor iklan kok ngono. Yang ini rumahnya mana? Kelas pira ndek kowe? 3. 3. Purun joget apa mboten? Ron. Sing mbok suwenengi lagu apa? Cia. Apa? Apa lagune? Ora omong belas. Umi-umi orai alah paling kene ya bojo galak jaran kuyang ditinggal rapi ngono jalan lagu apa? Sin, singki jalan lagu apa? Alah-alah izin jalan lagu apa? Waduh lagi tak takok pane ya ya aja ngono ya umumnya lagu sing saiki lagi tren apa? Iya no jalan lagu sing tren kang kundan so yuk kurang gede hah? Yuk kurang gede suarane kok malah begenggeng ngene iki piye maksud tem? Yo. Yo bersama. Kurang gerok. Yo. Yo. Tambah gerok sithik. Bersama. Tambah ngeden-ngeden. Ngeden. Ngeden terus kaya bersama. Ngeden terus. Arsia audio sensation. Tenan terus nek terus. Wis terus. Pega mambu ye. Badhek kira-kira dasar rambo kan ngedreng. Kowe iki hamse apa gegelen jane iku? Situ apa ora? Situ. Toyo. Arigato. Wala kuwi wong Jepang. Ki wong Jepang apa wong anyang-anyangan iki. Yo bersama Arsida Audio Sound System dan juga Sekar Ayu Production. Kita tampilkan salah satu artis yang baru saja kolter. Se. Artis baru saja apa? Kolter. Kuwi artis padha motor Mega Pro. Agek berganti seker. Yo kita sambut ada Mbak Seker. Weh. Kowe iki nyat ora pokro iki. Pamane sing ngapi piye tadi? Sing ngapi ya cara cah nomor. Pamane iki anu lulusan cah sekolah. Lulusan cah sekolah yo. MC-ne wis beda. Beda ngikuti cah sekolah. Yuk, tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur Indonesia. Artis yang satu ini tadi malam sudah pernah bermetamorfosis. Wah, nek metamorfosis e ya. Cara ipa. Cara cah sekolah yo. Eh banteran badhek mana bapem kowe? Cah gumun kok. Gumun kok. Hei, apa enak to piye? Gumun kok malah jemberi wong metamor artis yang sudah pernah bermetamorfosis artis yang sudah pernah mengandung zat padat dan juga zat cair neng zat cair iya tak letus bener-bener anem tenan lho kowe iki malah kowe celengan rapet yuk kita sambut artis yang satu ini berkembang biak menggunakan lehernya ini pelajaran apa dik pelajar biologi lah kowe iso ta aku matematika jajal piye kowe yo kita sambut artis yang pernah dikalikan di panjang dan lebar tingginya salah satu artis yang berbentuk jajaran kincang artis bentuknya jajaran kincang penceng ini artis wapi tapi sikilnya segitiga ya artis belah ketupat yuk kita sambut ada mbak Poro Gapet matematika yuk ini dia ada mbak
geometri. Uso ada Pak Hiko. Tolong enak nyimelet. Tolong enak nyimelet. Nyimelet. Hei, malempar. Malampir, malempar, malempar kalampir. Hei, malampir. Apa Basir? Oh, Basir ya aku. Weh. Dek ora nek gagah-gagah belas. Basir gagah. Apa sing lho lakone sapa? Sembara. Apa Sembara? Apa Sembara? Lah kowe dadi sapa? Mpo. Kan dadi celuk kae. Malah horor. Sembara. Ini. Mripat tempedut. Lah wedok kok Sembara ya penek to piye? Penyanyi. Para gapet. Ayo ngate kok. Aku pengen rasa iki malah piye? Kire berarti kolter. Ya iya, apik tariane penting iki. Dadi sporing ora? Aku lu suwi ra tau petuk wong iki sak abad. Lah iya lah sampean yo cuti kok. Bermetamorfosis mau jaremu. Akhirnya aku yo oleh neh iki. Iya ora apa-apa to yo. Ikan piye? Lah kok saya piye? Garang ngono. Umume kae nek penyanyi bar nganu kae kan rada gedhi-gedhi. Bar nganu ki maksudnya piye? Bar medun mesin. Lah ki kok ya cilik apire. Lho medun mesine kan karo sampean to, Mas. Lho lah ya ngene lho buku tak. Lho entang. Ndak winginane wis. Entek ngono. Pek-peken ra masalah. Cemburu. Bukane cemburu, Mas. Rasa cemburu. Aku trauma, Mas, cedak penyanyi. Lah kok? Winginane tak sedaya. Ya primos. Iya, primos. Poso. Dikasih permintaan dari adik-adik dung pengapit dan juga apa? Mas-mas ini ya. Satu lagu untuk Anda. Apa, Mas? Opo? Oh, iso. Lagune apa kok malah? Iya, bojo kare ayo kena. Ayo. Ayo Dik, joget sing apik engko nek wis joget apik entuk dhuwit 50.000 ya. 50.000. Jaluk untet ya. Bangkrut to nek untet. Ora-ora sing apik-apik pokoknya. Bareng-bareng jandut yang Jawa Timur Indonesia. Si rambut cakung persembahan untuk Anda. Untuk Anda. Assalamualaikum. Waduh. Iya. Es nasipe kutu kaya ini. Maju. Mas Jarwo maju. Duwe pocong. Siap. Kok rata. Joget. Ayo. Iya bos. Seneng mureng omongan iseng. Ini ya kuder-kuder ke. Dua, tiga. Siap. Ku pancen kalah. Jarwo bergoyang yo. Buk ake, buk ake. Kajian nih kok ya. Rauh. Jalalala. Masake bojoku sing ra tau perhatian. Asik asik. Makasih, ganti berikutnya.
tetap cinta. Senatian pojokku kalah. Terima kasih, masuk rumah, masuk sana, masuk, masuk. Asik. Oke. Jarwo joget baru masuk. Jarwo joget. Asik. Joget. Iya sudah. Ya ya. Joget. Mati sola wah wah barapa malah sembayang eh lakone ditino cici disayang ya wae ketularan panu lho dhewe balekno blangkone ku lho itu nama helm kari helm kari sampun mas sampun jane nggih